menahan diri. Emosi. Contohnya deh, nah, contohnya menahan diri ya toh. Kowe iki nak upama suara kuwi sebetulnya kowe iki ora perlu nganggo emosi, disampaikan dengan yang halus, dengan banyak senyum, itu adalah menunjukkan bahwa kamu itu kedewasaanmu sudah terlihat atau terbaca. Makanya dewasa tadi bisa dipandang dari perilaku sehari-hariannya. Dan itu ya, menahan diri itu macam-macam. Orang tua banyak yang lepas dari menahan diri. Contohnya itu, kita itu bermain HP itu memang sudah musimnya ya. Musim ya. Tapi kenapa ya bangun tidur saja ya toh kita itu sudah pegang HP. Geragapan HP. Belum apa-apa sudah ngoreksi HP, kiriman sopo-sopo, nak perlu dibales gitu. Nah, terus setelah itu nanti disaleh ke sedelok nyekel meneh. Itu kan waktumu itu dalam satu hari itu ora data. Jujur saja, waktumu itu dalam satu hari disita dengan HP itu paling tidak sudah 2 jam. 2 jam. Minimal 2 jam itu. Waktunya sentak gue. Nah, itu makanya kita harus bisa menahan diri. Hal semacam itu harus bisa kita kurangi. Itu apalagi kita kok sampai mengingatkan anak, wong bapak ya kaya ngono kok ngingetkan bapak pengen dolanan HP. Anak bapak nih dolanan HP dalam satu hari kita ingatkan selama masih terbuka matanya, yaitu 2 jam. Dan anaknya 4 jam kok mbok seneni. Ya, gitu. Gitu. Jadi rasa kuwi setelah tak iki terbagi menjadi 2. Rasa ya ta. Rasa sing pertama. Rasa sing pertama kuwi sing ana ning nggon awakmu dhewe. Nggih, kowe krasa ngelih, iki kan rasa. Nggih. Kowe krasa ngelak, kowe krasa gatel, kowe krasa ngantuk, krasa kuwi rasa awake dhewe sing ning nggon awakmu dhewe. Dadi antane rasamu, rasane pade, rasane gomblo wis beda. Wis beda. Anak bengi iki mungkin rasane padha seneng. Betul. Rasane seneng. Nah, kuwi rasa sing tememplek ning nggon awake dhewe. Ya nganggo atene rasa sing paling jarang disadari antarane Gombloh Teguh karo Darmono ki iso berbeda. Jadi rasa sing mbok tonton gitu. Nggih. Rasa sing mbok tonton ki apa sing mbok weruhi ngarepi kowe duwe rasa piye, apa kowe mau ngacu tak acu, apa mbek rasa seneng, apa ndek rasa mesake. Jadi reaksine awake dhewe. Reaksine awake dhewe. Rasane kan beda-beda piye. Terus ana meneh rasa sing melalui pangrungu. Pangrungu kuwi mlebu kuping. Iso rasa kowe ana ngrasan-rasan kae gek mriyang tetek. Kowe rasamu wis cedhake. Ayo bareng-bareng do tilik rono to bengi kowe ya muga-muga ndang paringi sehat. Ning nek kowe ora ndek kuwi loro-lorone mau itu antarane sing mbok delok karo borongakemu kowe disebut mati rasa. Kejem to? Rasane mati. Rasamu wis mati. Sing iki manembah mungko gen iso ketampa ya iki ingkang siji iki ucapanmu nggih gitu, tingkah lakumu gitu, kuwi kudu terus kupingmu kuwi sing mbok nggo kuwi nak tanpa kuwi ora kuwi nggonmu manembah ora bakal tekan. Estu Pak Di. Ya Mula menawi kula piyambak menika manembah mring Gusti Allah menika. Amrih slamet dunya lan akhirat. Ya. Linambaran iman lan takwa. Eling lan imut. Urip iku mung sedhela. Nggih.
mituhu dawuhing Gusti salat sembahyang aja nganti lali. Aja lali. Urip iku urup rumeksa lan rinenggo diri jiwanggo. One menika nggih obah nglati lan celathu amung tansah hanggaya swarga langgeng. Menika wau menawi disingkat dados Malem Suro. Padahal duitmu mung 100 lagi ya, anggap 100 iki. Ya bagaimana kowe iso maca, ya wong sedekah ki ora kudu kowe nyukupi. Oh, kowe iso nambani, iso ngurangi bebane si wong kuwi. Niki deh. Nah, ora kudu kowe nyukupi. Sedekah niku nganggo ngenteng-entengi, bukan mencukupi. Bukan mencukupi. Tapi ngentengi ya iki kan anak saiki kuwi kowe gelem sedekah ya terus paijo gelem sedekah dengan satu orang tadi lah kan wis dadi saya ending to wongmu. Karena banyak yang memberikan sedekah. Nggih. Berarti sedekah niku tidak harus mencukupi gitu. Tidak, bukan mencukupi, ngenteng. Berarti kadang tiang niku berpikir ngenten Pak De. Kula mawon. Oh wong kae butuh dhuwit 100.000. Ya. Nah aku meh bantu ya kudu 100.000. Niku nggih. Dereng pas nggih. Pas. Terus kowe bab sedekahmu ya. Nggih, sedekahmu. Sedekahmu hati-hati banget ya. Sedekahmu gede tetepenge. Neng kowe isih takabur. Aku ki pendak sasine nek sedekah sakmene lho sakone. Itu namanya takabur. Itu hilang, nilai sedekahmu hilang. Niku berarti nganu to nggih. Napa kula sedekah tapi mung pengen pamer ngoten niku. Ana ta wong sedekah dadak nggo dipoto, di video dan lain sebagainya. Oke toh? Kata, itu sebetulnya tidak diperbolehkan. Jadi, mula nak wong kuwi ya bunga susah, iso peparing kuwi rahasia nek iso. Dadi sing ngerti mung Gusti Kang Maha Agung, sing ngerti, sing duwe catetane. Ngono. Nggih.